iki dijaluki pendapat iki pantes ngono lho. Lah iya apa anakmu dijaluki pendapat pantes. Sampean tak jaluki pendapat kok anakku maneh iki lho. Lapo aku. Anakku iki kaya sekolah SMA kan. Milih niki sing cepak iki SMA apa SMK? Lho, menurut sampean SMA iku apa singkatane? Sekolah menengah atas. Ya iso ngono ae wong kok Sekolah menengah atas iku. Lah lek SMK? Sekolah menengah apa kae ya? Kesenian. Apa boleh kesenian lho? Kae oh kejuruan. Sekolah menengah kejuruan. Kejuruane nang SMA ngono lho. Lah wis ketemu. Jurusannya SMA. Lah wis lo ketemu. Loh,